Hadirin yang berbahagia, langkah pada acara yang keenam, Mauidhatil Hasanah, yang akan disampaikan oleh beliau yang terhormat, Bapak Kiai Haji Bahauddin Nur Salim. Kepadanya disilahkan. Niki katut derek gada akhlak nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Nama ba'du. Teng ngarsa para kasepuhan, para kiai ingkang kula hormati. Wabil khusus Mbah kawula Kiai Haji Mu'ad Thohir, wonten Kiai Haji Anik, wonten Kiai Haji sedanten niki pun keluarga sedanten nggih, pernah gurune bapak. Wonten Kiai Haji Zaki, wonten Gus Mat Abad sedanten Lek Rosin. Kula boten matur kata-kata wau pun Pak Mu'ad mun ngenteki waktu. Tapi kula badhe cerita. Tadi temanya Khol Masayah, kebetulan yang beliau ceritakan tentang Mbah Sahal. Kula cerita sedikit tentang Mbah Sahal. Mbah Sahal itu sepupu Mbah kawula. Terus dulu kalau perinan di sarang itu sering di rumah kula teng Mbah. Karena Mbah Sahal gadah ibu asmane Badiah, Mbah kula kandung di ibu namine Sofia. Sofia niku mbake Mbah Badiah. Terus kula Mbah Sofia ini garwa namine Idrus. Idrus niku bin Umar. Mbah Umar gadah garwa namine Maimunah niku Mbak Yuni Mbah Bedawi. Terus kula niku generasi ke-6 saking Mbah Abdul Aziz. Mbah Mu'ad niki ke-4 saking Mbah Abdul Aziz. Terus kula niku pokoke potongan kalah lah teng mriki niku potongan kalah. Terus di antara cerita Basal sing kula kenang saking bapak niku ada seorang kiai dari Demak. Mboten kula perlu sebut, mergi termasuk dineng nih. Kiai ini niku Khole Mbah Mahfud mboten rawuh terpaut sehari. Sowan Mbah Sahal itidar, yai ngapunten kula mboten saged rawuh Khole Abah mergi wonten uzur ngeten-ngeten. Ternyata Mbah Sahal jawabe lucu. Apa sing do teko gak duwe uzur. Dadi Mbah Sahal jenis kiai yang gak nerima alasan. Akhirnya kula niku niki mboten GR. Sakjane kula niku sesuk gak ada acara teng Jakarta, tapi eling-eling Mbah Sahal iku ketoke wis ra ono uzur. Apa sing do teko ora duwe uzur. Itu ilmu yang saya ingat terus dari bapak. Lan kula Khole Mbah Zubair zaman kula teng Jogja niku mboten nate mboten teko. Kula nak diundang pernah sepuh niku nggih teko. Tapi paling kacau lek Rosin aja ngundang tiap bulan. Karena saya ngajar di Ma'had Ali. Ini tersih matolek tersih saya lah setahun pisan. Gara-gara nggih dineng tenan. Gara-gara ini wau. Jadi semenjak niku kula mboten nate nak salah terus gadah alasan teng Mbah Mun. Mergi gara-gara teori ini Mbah Sahal, apa sing do teko gak duwe uzur. Ya semua orang kan punya acara keluarga, apalagi kiai-kiai sing pun payu. Kan ya sering manggung. Nah niku apalagi tadi Pak Ubed itu cerita punya rumah 3, sak penghuninya tadi atau itu pun ribet. Tapi logika itu ini kalau cerita ya, saya kan sering baca waktu dawuh Pak Mu'ad, kalau sering baca. Ada ayat, saya pernah cerita sering itu di Ma'had Ali di Sarang. Bedanya Mbah Sahal dengan Mbah Mun. Jadi itu kayak jadi penelitian tersendiri. Sama-sama dididik Mbah Zubair, sing Mbah Mun gampang nyepuro, sing Mbah Sahal itu ndak. Kalau ditaklit santi Sarang itu dalile piye, Gus? Nak dalil sing nyepuro ketoke gampang. Artinya kiai khasnya kan gampang nyepuro, tapi nak dalile nyepuro iku apa? Jadi serodok kangelan golekno dalil sinten Mbah Sahal niku. Ternyata teori yang dipakai Mbah Sahal ini setelah kula kaji, ya sengaja memang. Kula niku ini kenangan saya neliti tafsir. Setiap mau surat Baroah mesti eling Mbah Sahal. Di surat Baroah itu ada teori dan itu pasti benar. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam badhe perang gitu ya, zaman itu sering perang ya karena musuhnya juga menyerang kita. Niku reaksi itu teori, pakai teori matematika, pakai teori baku. Orang yang berpikir Rasulullah nggak boleh sendiri berangkat perang pasti tidak minta pamit, karena tidak akan membiarkan Rasulullah ke medan laga sendiri. Maka nali ahlil Madinah wa man hawalahum minal a'rab ayatakhallafu ar Rasulillah wala yarhubu bi anfusihim napa an nafsi sak terusin. Sehingga Quran itu pakai teori sederhana. Tapi kalau orang itu munafik, pasti berpikir ben Muhammad berangkat dhewe kok enak. Aku neng omah wae lah, ben Muhammad urusane Muhammad. Orang munafik itu secara lahir itu mukmin. Sehingga Allah ketika orang munafik pamit, "Ya Rasulullah, saya ini punya keluarga, syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana." Orang munafik itu pinter. "Kita punya keluarga, ya Rasulullah, punya harta. Tolong diberi izin untuk tidak ikut perang karena syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana." Mereka sopan minta maaf. Kanjeng Nabi karena orang baik, kira-kira sing dinut Mbah Mun, ya rapopo, nak sibuk keluarga ya rapopo. Tapi Allah nggak terima. Allah terus bikin satu kaidah. La yasta'dzinukal ladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Wong sing mentale iman pasti gak pamit. Mergo ora rido Kanjeng Nabi perang dhewean ra direwangi. Terus sing pamit mesti innama yasta'dzinukal ladzina la yu'minuna billah. Angger sing pamit berarti ora iman. Ya sudah, terus jadi akhirnya jadi ana acara alumni kok amen pomat pamit, berarti dhisikno manggunge timbang masaye ngono kira-kira. Niki mboten nyindir, ini fakta nih, maksudnya ini cerita wae. Jadi semenjak niku kula niku ora jenis wong pamit. Nah, wong sepuh lho niki cerita. Nak sing ngundang dados niki mboten nyindir ke cerita, cerita ilmiah mawon, cerita membaca, baru kayak membaca. Jadi kaidahnya di surat Baroah itu jelas. Orang yang punya iman terhadap Allah dan Rasul atau kepada Allah dan Rasul, mungkin digugat ahli bahasa Indonesia, alatut ta'diyah terhadap apa kepada, ya ribet. Kalau riyin sering nerjemah kalian Profesor Zaini nggih sering debat. Kalau ngenjang insya Allah ketemu beberapa ahli tafsir nggih sering debat. Qul huwallahu ahad itu katakan, katakan bahwa Tuhan itu satu. Ono sing debat, lo iman tuh nggak cukup dengan katakan, tapi harus yakini. Mergo iman tuh tasdik. Akhirnya diterjemah yakinilah bahwa Allah itu satu. Loh, ora iso ngukumi wong Islam nak wis nglafadzno anutku bisyahadatain ati ku nomor loro. Debat ngoten teng ruang sidang teng ngene lajnah debat, si sitok muni katakan, si sitok meyakini. Akhirnya ana sing rodok pecundang, katakan dan yakini bahwa Tuhan itu satu. Sing ahli kamus gak terima, mana ada di kamus qul tuh katakan dan yakini. Tapi debatnya betah, mergi digaji nak teng Kemenag nih. Lah nak Bahtsul Masail ra betah, mergo ora ono sing gaji, milih mauquf. Wah, ribet. Debat dibiayai nggih mboten bar. Akhirnya kita terjemahan ya ono sing katakan, ono sing yakini, ono sing embos lah. Ya iki kula cerita. Jadi Quran nak ndelok teori niku yang seperti Basal nggih dalile niku. Orang mukmin itu pasti nganggap dirinya itu tidak penting dibanding dirinya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Disebut wala yarghabu bi anfusihim an nafsih. Sehingga ketika Rasulullah perang Badar dan beberapa peristiwa, ketika Nabi, orang-orang yang di rumah itu pahalanya sama dengan kita yang ikut. Karena mereka sebetulnya ada ridho, nggak ikut saya. Tapi gara-gara habasahumul udzuru, mereka punya uzur nggak datang ke sini. Tapi cara berpikir kalau boleh dibahasakan, cara berpikir Tuhan kalau boleh dibahasakan, ini istilah dalam mantek niku musyakalah lah. Ngono sampean bantah pangeran kok mikir ya ribet. Karena sampean ngono ya ora tau ngaji ning mata, lek di Quran tuh boleh begitu, yukhadi'una wa huwa khadi'uhum. Kok nanti Quran mbok debat, mosok Allah nipu. Wa makaru wa makara wa ya ribet. Makanya penting juga belajar balaghah karena di Quran mau tidak mau harus ada analisis ini jenis apa. Karena Allah tidak pernah khadi', tidak pernah makir. Tapi di Quran ada yukhadi'una wa huwa khadi'uhum. Ada kata wa makaru wa makara wa huwa khairul makirin. Harus ada analisis balaghah. Sehingga dari cerita bapak tadi ini, cerita terus bahasa hal tadi. Kula niku nggih nate setengah sakit, setengah udur betul. Nak mulang teng Sarang nggih mulang lho. Nanti saat ini kula sakit lah nggih mulang. Gara-gara terus kepikiran, aku nak loro disalami templek. Sakjane nak ana guru loro ra mulang, nak salami templek ya aja gelem. Ngapunten nembe sakit kula. Lah iku fair. Wayahe mulang muni sakit, wayahe salam templek ditampa. Ah, daripada kok ora iso nampa salam templek loro lah mulang. Jadi itu memang apa ya, satu ilmu, satu pelajaran. Kulo nu terkenal termasuk kulo termasuk ki enom sing mucal terus nganti sakniki. Meskipun badhe sowan mriki nggih wayahe mulang gitu temu mucal riyin. Mergo wau sering kula lara ngoten nggih wonten mawon tamu sing salam templek 100.000 200. Kadang-kadang nggih kula umumno nembe sakit, sedang nggak berfungsi secara agama. Kiai nek lara kan gak iso mulang. Nek iso mulang kudune gak berhak nampa servis kan. Sakjane ini cerita sakjane ini. Tapi kula nanti bantah mbek Kiai, wah sampean menghalangi rahmati Allah. Rahmat Allah wasi'at kulla syai'. Keliru iku Gus teori. Wah, ya ribet aku teori. Tapi ini kula cerita. Jadi saya setiap baca surat Baro'ah sampai sekarang tuh mesti eling Mbah Sahal. Karena ana ayat afallahu anka lima adzinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina shadaqu wa ta'lamal kadzibin. Terus Allah gawe teori, ya lewat izin itu sudah kelihatan Muhammad siapa yang punya komitmen terhadap kamu pasti tidak pamit, pasti ikut. Dan siapa yang tidak punya komitmen pasti pamit. Misalnya alasannya memang betul keluarganya sakit, keluarganya mau melahirkan. Nyawa-nyawa mereka dibanding nyawa Rasulullah itu kan tidak banding. Kalau betul keluarganya sedang mau melahirkan pun harus ditinggalkan. Karena tidak ada orang sebanding dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jelas itu la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min semua sampai waladihi wa waladihi sampai wan nasi ajmain. Dan itu artinya cara pikirannya Mbah Sahal kiai yang pamit tadi berarti nganggep manggung lebih penting timbang nekani khole gurune. Mergo manggung 200.000 nekani khol gurune malah kadang urun nggo sowanan ribet. Jadi nak delok teori niku, siapapun yang nggak datang tuh pasti salah. Orang kok mungkin salah, pasti salah. Kecuali stroke lah niku memang ribet nih. Jadi niku ceritanya bapak, kula kenang terus. Pas niku karena kebetulan sowane bareng bapak. Bapak tapi posisi masih santri. Orang ini yang sowan tuh kiai. Ngapunten yai terus gini-gini. Jawab Mbah Sahal kita tadi. Apa sing do teko gak duwe uzur. Dan gara-gara ilmu itu juga menjadi pengetahuan bahwa yang sedang teko santai-santai ini jangan kira ini pengangguran semua. Lu justru ini keangkuhan, sing ora teko alasane uzur keangkuhan. Apa angkuhnya? Berarti nganggep sing teko wong nganggur. Sampean tersinggung enggak darani teko wong nganggur? Tersinggung kan? Jadi ini pentingnya ilmu. Terus kedua, teko. Kedua kalau tak cerita sedikit tadi mukadimah Mbah Muad pentingnya baca. Dulu saya itu ya umumnya orang kalau baca ayat kulu wasyrobu itu ya kayak biasa lah. Tapi semenjak saya ngaji usul fikih, ngaji tafsir, kekuatan kata kulu wasyrobu ini luar biasa. Karena kalau kita maknani kulu makanlah minumlah, mbok ora usah dikongkon lah wong ya kepengin mangan kepengin ngombe. Tapi setelah kita mengkaji secara serius bahwa manusia itu kalau nggak makan tuh mati, dan untuk bisa hidup harus makan. Maka kata kulu itu kualitasnya adalah pertahankan hidup kamu. Entah kamu katakan min babi itlaqil ba'di wa iradatil kull atau apa, tapi itu jadi kualitas. Lah khusus untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kalau dahar itu di depan umum, bahkan Nabi kalau dahar itu di teras, masyhur itu di luar rumah. Sampai ada orang nakal lewat, hadzal ladzi yas'umu annahu nabiyyun ya'kulu kama ya'kulul abdu. Ini toh orang yang ngeklaim dirinya nabi, kalau makan kayak budak. Karena Nabi kalau makan itu enggak umumnya pria Arab, memang sengaja gaya abd, gaya budak. Dan Nabi jawabnya rileks, wa ayu abdin a'badu minni, siapa budak yang melebihi baiknya saya sebagai budak? Maksud Nabi Abdullah. Tapi setelah saya baca di tafsir yang wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq itu nafyun lil uluhiyah. Jadi Nabi itu sudah trauma karena beliau jadi Nabi setelah Nabi Isa. Nabi Isa karena terlalu baik, terlalu sempurna, maka kebablasan dianggap Tuhan. Sehingga Nabi itu menunjukkan kalau beliau itu tidak Tuhan. Kalau nggak makan ya ketok lemes, kalau makan ya diperlihatkan orang banyak. Jika Nabi itu bangga ngendikan saya ini orang paling atqakum wa akhsyakum. Tapi kata Nabi wa ana uftir, wa ana asum, wa ana uftir, wa atazawwajun nisa, kata Nabi. Saya juga wa ana akumu wa anum. Saya juga qiyamul lail tapi juga tidur wa anamu. Nah ini kalau kita tidak baca beberapa kitab, nganggep Nabi itu kok top Nabi Isa. Karena Nabi Isa itu tirakatnya Masya Allah. Tapi nyatanya kebablasan dianggap sebagai Tuhan. Tapi Nabi Muhammad barokah dahar, barokah sare, bahkan barokah kadang-kadang secara lahir itu salah. Misalnya Nabi pernah sholat duhur 2 rakaat, sampai sahabat lebih seneng, wah ini nasa mansuh, mulai besok sholat 2 rakaat. So menang ya, secara camatolek ya so menang guys. Karena ini teorinya pakai nasa. Karena sahabat yang akabiru sahabat punya adab gak negur. Tapi ketika Nabi sudah mau keluar sampai dalam, karena pintu masjid juga pintu dalam, ya Rasulullah aku siroti sholatu amnasita. Ini pertanyaan Dzul Yadain. Ini sholat model kosor. Maksudnya kosor di situ itu bentuk sholat sekarang 2 rakaat. Bukan qashar bandingannya jamak karena Nabi tidak musafir saat itu. Apa memang kau lupa? Kata Nabi كل ذلك لم يكن, itu semua tidak terjadi. Tapi Nabi akhirnya kembali ke keimaman, ke mihrab. أحق ما قاله ذو اليدين, apa betul tadi yang dikatakan Dzul Yadain? Iya ya Rasulullah, engkau tadi sholat dua rakaat. Terus Nabi menambahkan dua rakaat, kemudian salam. Dan setelah itu beliau ngendikan ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Saya ini tidak lupa, tapi ditakdir lupa supaya bikin sunnah. Bahwa lupa ini caranya seperti itu. Begitu juga Nabi secara lahir ditakdir pernah qodho. Andai kan Nabi nggak pernah qodho, normalnya sholat qodho itu tidak wajib. Ini anak-anak matolak yang nggak qodho itu tak dukung. Normalnya nggak qodho itu nggak wajib. Karena misalnya sekolah matolak itu jam 7 sampai jam 11, terus kamu bangun tidur jam 2 siang. Sekolah itu kira-kira masih ada nggak? Nggak ada kan? Waktunya sudah habis, momentumnya sudah habis. Kalau subuh punya waktu, normalnya kalau momentum waktu subuh habis ya normalnya habis. Cara cah kos ning pondok jam mangan wis entek ya ketinggalan, wis ora oleh mangan kan. Nah, andai kan ini kata ahli hadis semua. Andai kan Nabi gak pernah qodho subuh, maka dikira kalau waktunya kelewat sudah tidak wajib. Tapi barokahnya Nabi nate qodho subuh, dan banyak santri yang niru qodhonya saja ini. Akhirnya ternyata Nabi itu nyuruh Bilal ya kayak adzan gitu jamaah, terus Nabi sholat. Nah, gara-gara itu terus semuanya ijma bahwa sholat ketika keluar waktu tetap wajib. Padahal momentumnya sudah hilang. Coba misalnya sholat kusuf, kalau sudah انجلت الشمس ya sudah ada usah sholat kusuf. Semuanya aturannya kan gitu. Sholat yang dari سبب ووقت itu kalau momentumnya hilang kan kamu tidak boleh gara-gara lupa witir terus nanti witir habis subuh, tidak boleh, momentumnya sudah hilang. Ini yang di apa ya istilahnya, cara istilah Qadhi Iyad itu, Syekh Qadhi Iyad itu bahkan Nabi itu dikorbankan untuk jadi syariat. Lho lali ku isin, wong kiai lali wae isin, iki Nabi. Cara sampean ngimami terus lali, kiai kedonyan nih, salat nganti lali. Lah ini Nabi. Apalagi kiai-kiai lagi latihan daftar wali jare wali Baubet tadi. Itu kan pencitraan, sholat isit lali ku muruah ya. Lah ini Nabi. Tapi barokahnya itu menjadi ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Saya itu gak pernah lupa, tapi sama Allah ditakdir lupa supaya nanti jadi apa? Sunnah, jadi aturan bahwa qodho itu tetap wajib. Nah, ketika kita baca Nabi itu يأكل الطعام apa kalau di Quran dibahasakan jamak, makanya mereka protes. ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. Saya sampai sekarang tiap minggu itu mesti teng pasar. Tapi ini tidak bisa ditiru. Pancen kula mulai alit seneng teng pasar. Niku nggih pelajaran betul. Kadang ono wong pedagang bathi 2000 senenge ra karuan. Bathi 10.000 senenge ra karuan. Kadang kene wis kiai salami templek 200.000 koyo sithik. Rugi ngono. Jadi kadang-kadang memang kita dapat pelajaran itu dari hal-hal yang kecil. Mulane kula sering cerita tentang bojo kula, aku ngebis ora perkara zuhud, ora perkara warai. Mau butuh pelajaran. Bahwa ngebis ku ya wis seneng timbang mlaku, ora kok perkara warai, ora perkara zuhud. Kula mboten nate zuhud, ora perkara warai. Kula nu seneng ilmu. Jadi menurut saya itu ilmu itu segala-galanya. Di nak teng pasar ana wong payu 10.000 seneng terus syukur, kula kadang isin. Kula niku wis kiai, dianggap kiai top lah kemana. Sing salam templek iku mulai 50.000 sampai 1 juta sampai 2 juta pun kathah. Tapi apa ra syukur pas 50.000 yo isin. Eling bakul pasar mau. Jadi dan itu Rasulullah sampai sepuh itu gitu. Beliau ketika sudah ngalami mafatih ya, semuanya mafatih lah, sudah ngalami Fathu Mekah. Itu kalau dahar ku tok suweneng. Karena ya dahar ngenteni lesu banget. Makanya masyhur itu beliau sama Raja Mesir dikasih, diantaranya dikasih Maria, itu yang diantara yang dikembalikan itu dokter. Kata raja, kenapa engkau disuruh kembali? Muhammad ya masih jangkar ya dia, karena dia ada Muslim. Muhammad itu nggak pernah sakit. Ini karena utusannya raja yang tidak Islam tapi simpati. Kenapa? Terus Nabi ditanya, kenapa engkau tidak pernah sakit? Kita ini komunitas kaum yang tidak makan kalau nggak lapar, dan kalau sudah makan nggak sampai kenyang. Barokahnya itu Nabi nggak pernah sakit. Sehingga ini cerita-cerita saya tidak tahu detailnya, tapi yang jelas kalau di buku-buku memang Raja Mesir itu, Raja Iskandaria dulu istilahnya, itu tidak Islam ya, tapi saya tidak tahu terusannya, tapi masyhurnya begitu. Terus ketiga ini terakhir, contoh terakhir tentang pentingnya baca. Saya punya kitab Ithaf, syarahnya Ihya. Mbah Mun tuh begitu bangga dengan kitab Ithaf ini. Karena beliau sering cerita sanadnya sampai, karena sanad Mbah Sahal nanti sama. Dulu Mbah Sueb juga pernah ngaji di sini di Mbah Murtado dulu. Terus mbahnya Mbah Mun, Mbah Sueb itu dulu yang ngajinya di sini di Mbah Murtado. Itu beliau cerita kitab Ithaf ini kembali ke Nabi Isa tadi. Karena hadil ummah kata kata kitab Ithaf, umat ini akan terjaga tidak ngalami kayak yang dialami umatnya Nabi Isa. Gara-gara apa ya? Gara-gara sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau di NU ya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kata gara-gara Sayyidina geger. Makanya dulu pernah ada Kiai NU pidato Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ta'ala ini bid'ah karena nambahi yang tidak ada zaman Nabi katanya. Padahal ta'ala maknanya moho luhur. Akhirnya sing sitok gak terima. Assalamualaikum warahmatullahi tambah ta'ala wabarakatuh. Saking mangkelnya tadi, saking mangkelnya butuh beda, ditambahi ta'ala itu gak terima. Ya. Walhasil singkat cerita kata Sayyid Zabidi, wa Rasulullah Muhammadun wa in jalla qadru muhtajun ila rahmati ta'ala. Sama siapa takbirnya? Memang tak apalkan. Jadi barokahnya solawat itu betapa cintanya umat kepada Rasulullah, yaitu memintakan solawatnya Allah wa rahmatuhu wa barokatuh dikasihkan Rasulnya yang bernama Muhammad. Sekaligus hadhi sighah tanfil uluhiyah, dan sighat ini menafikan uluhiyata Muhammad. Maka hadil ummah tidak akan mengalami apa yang dialami umatnya Nabi Isa yang menuhankan Nabi Isa, yaitu Allah pemberi, yaitu kita minta ya Allah saya mohon semohon-mohonnya semua rahmatmu, semua sholawatmu, tahiyat engkau berikan ke kekasih engkau yang bernama Muhammad. Jadi wan nabiyyu wa in jalla qadru muhtajin rahmati. Jadi jelas, cara aturan main jelas, Allah pemberi, Kanjeng Nabi penerima. Jadi hadis sighah, sighatnya sholawat itu sudah ngawal hadil ummah tidak akan ngalami kekeliruan kayak yang dialami Nabi, umatnya Nabi Isa. Jadi selain formal Nabi ngendikan la tutruni kama atrotin nasoro, kamu jangan berlebihan muji saya kayak orang Nasrani muji nabinya sehingga kebablasan Nabi Isa dituhankan. Tapi barokahnya sholawat juga proporsionalnya itu terjaga, yaitu Allah pemberi, Nabi penerima. Sehingga kalau kamu baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, selain bukti mahabbah kamu ke Nabi, sekaligus jelas tauhid kamu itu jelas. Allah yang Tuhan dan selalu la syarikalah, Nabi adalah ahabba khalqihi ilallah. Nah itu kalau kita tidak baca tidak bisa. Nah ra maca ya anut ijazah wong-wong niku, selawat 1000 untuk bojo ayu, nak 10.000 iso wayo dan pokoke ngono-ngono iku. Dadi semua khasiat sing dibakas iku. Khasiat. Kulo nggih melok bingung, kulo niku maca kitab ya sakake ya ora roh khasiat iku, tapi dukun-dukun kok roh kulo ya bingung. Kadang-kadang niku repot. Wong nek ora maca niku repot. Karena tadi ketika gak maca hubungannya, mulane kula nate ditangleti tiyang, Gus, cara wayahe pandemi iki terus mbok kementerian, mbok pejabat ngundang kiai-kiai kon donga cara jenengan sepundi? Ora usah. Disangoni tuk ana tiket ketok ora mandi malah izin. Sadok ora usah. Dadi nek ora mandi ora ketara, mandi ora ketara kata saya. Karena saya pernah baca, ini lagi-lagi ini cerita barokahnya baca. Inna wa ta'ala idza qada amron amsaka alsinata auliyaihi anid du'a kela yad'u fala yustajabu lahum fayaftadihu. Kela yad'u dari kata yad'una ini. Jadi Allah kalau sudah memutuskan sesuatu, adalah para wali itu tidak mau berdoa. Supaya gak berdoa terus gak mandi, kok izin. Jadi artinya tren umumnya kalau Allah bikin idza qada wa amron mesti amsaka alsinata auliyaihi anid du'a. Delalah ya ora kepengin donga. Yes. Pokoke delalah. Lah niku nak terus ditukokno tiket, disewakno hotel, disangoni 10 juta. Jebule pandemi jek 2 tahun kas. Padahal ya aslinya dongane mandi tapi engko-engko. Cara kiai sik iso khilaf, ya dongane mandi tapi engko-engko. Sing order butuhe saiki masalah ini kan. Nabi Musa donga ngenteni 40 tahun mandi. Lah sing order kan gak mau. Jadi bar donga Senin paling Selasa didelok perkembangan. Ternyata jawabannya Covid masih apa meningkat. Jadi artinya ngeten lho. Misalnya ditakdir kiai-kiai kon donga nggih monggo barokah donga iku butuh pangeran. Syahidun li biftikori cara istilah Sayyid Abdul Al-Haddad. Tapi ra dijaliki donga ya alhamdulillah ora mandine ora ketara. Tarokal witra wa hadza taraka qiyamal lail. Dan itu artinya delok wong turu terus mangkel. Wong kok turu-turu kiai ora tau tahajud, ora tau witir. Tapi nek sampean maca usul fikih, Makanya kalau seneng Mbah Sahal mucal usul fikih, marisi Mbah Zubair. Kula nggih pengagum usul fikih. Niku macane ora ngono. Hadza tarokal ma'asiya, taroka delok dangdut, taroka delok ning bar, wa hadza taroka gosip, taroka ghibah, taroka gawe hoax. Mulane kula sering cerita, muga-muga malaikat maca usul fikih. Dadi nek ana wong turu iki hadza tarokal ma'asiya kullaha. Lah tapi nek sing maca wong tarekah, wong mursid, hadza tarokat tahajud wa tarokal wirda wa tarokal ahzaba wa tarokat dalailal khairat. Makanya di usul fikih itu ada perdebatan, mubah itu ada ndak? Banyak orang yang berpendapat mubah itu enggak ada. Karena tarkul haram itu wajib dan fi'lul mubah berarti tarkul haram. Fi'lul mubah berarti tarkul haram. Masyhur itu di perdebatan usul fikih itu, itsma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim ma fayalzamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul qadzaf. Tidak ada sesuatu yang mubah saat dilakukan kecuali meninggalkan keharaman. Orang diam berarti tidak membunuh, orang tidak ngomong berarti tidak ngerasani orang lain. Wa tarkul haram wajib, fal mubah wajib. Meskipun nanti juga punya akibat, wae blojo sing lanang turu, tarkul wajib. Wa tarkul wajib haram. Berarti fanaumu ya haram. Tapi apapun itu kan terus jadi pinter kita. Lalu kalau angger ngelepas jenazah teng tangga-tangga kula wonge pegaweane turu delok TV nggih. Nggih niki bojone jenengan seneng delok TV. Ya ana sing mati pas delok TV. Sanggup mawon sae timbang delok dangdutan. Bojone terus seneng nggih. Ngoten Gus. Ya wis ngono wae makome ngono wis pokoke ngono wae. Nah itu kalau kita ndak ngaji usul fikih ndak bisa. Saya dulu ku ya iskal nak roh Mbah Mun, bapak agar ketemu ya guyon mawon. Ini bareng ngaji usul fikih niku nggih ngerti. Ketika orang lain bisa asik kalau ke tempat-tempat maksiat, ketika orang lain bisa asik kalau ke tempat-tempat yang nggak bener, kiai-kiai mau guyon ketemu kancane gejlok-gejlokan, bakas zaman melarate, zaman sekolah ra munggah, semacam-macam lah, ono sing mardut, ono mesti dadi kiai itu teng daerah-daerah Salatiga tak cerita, lho kowe dhisik sekolah atau munggah kok dadi kiai. Wah, teng mriki mayoritas non muslim, Gus. Kula ngene iki kepinteren. Niku riyen saking kakuatine pengurus wong tuane disurati. Saiki dadi kiai gede. Tong menang ya. Lho kowe wong tuamu disurati kok tenang ae. Tenang Gus, bapak gak bisa baca. Dadi kok terus saiki sudah dadi kiai. Niku nak ketemu wis guyon ya. Nah, tapi ketika seseorang ini guyon, cara usul fikih itu disebut hadza tarokal ma'asiyah. Makanya dawuh Mbah Mun, wong iku kudu delok wasiate Nabi Ibrahim. Itu wasiat yang ketiga, waladzatun fi ghairi muharramin. Orang harus menikmati sesuatu yang asik asal tidak haram. Makanya Mbah Mun anu santri tirakat itu ora usah tirakat, sing penting gak maksiat. Jadi santri-santri, aduh maksiat Mbah, tapi tirakatlah Mbah, tapi oleh maksiat. Ternyata ndak maksiat itu berat. Dan carane nglalekno nggih wau. Ana dangdutan kan delok ora, barokah turu tangi wis dangdutane bar. Terus kula suwun niki, kula nggih mboten wani guru jenengan wong kula niki kalah sepuh, tapi niki cerita monggo lah. Baca, salah lagi baca. Sehingga nanti kualitas Quran kados kulu wasyrobu, seorang Rasulullah mau disifati wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Lho sampean kiai disifati ngono isin. Pak Yai iku penggaweane mangan kadang-kadang ning pasar isin. Lah ini seorang mursalin, orang yang terhormat. Quran kadang nyifati mursalin itu siapa? Orang-orang sing ya'kuluna ta'ama wa yamsuna. Itu kan kalau kita tidak baca pasti tidak tahu kualitas itu. Tapi kalau kita baca itu sebagai kiat nafyur rububiyah wa isbatul uluhi, nafyul uluhiyah wa isbatul ubudiyah. Bahwa Pak, ini rasul-rasul ini setelah tragedi Isa dituhankan. Maka salah satu melawan itu adalah kalau dahar di depan umum, kalau ke pasar ya di depan umum. Dengan demikian ada nafyur rububiyah. Nah tapi kalau kita baca itu terus ngerti, wah ayat ini luar biasa. Sehingga para kiai yang ketok dahar di depan umum, ketok guyon, ini luar biasa. Karena barokahnya itu terus masyarakat berani takok, berani komunikasi. Riyen Nabi itu kalau ngilangkan heibahnya, nganti wong takok itu urusan ranjang. Masyhur itu kan, ja'at imra'atu Rifa'ah al-Quradi ila Rasulillah. Terus cerita, ya Rasulullah inna Rifa'ah tolakoni fabatta tolaki. Terus saya nikah sama Abdurrahman bin Zabir. Pokoknya kata ahli hadis di nama itu namanya Zabir bukan Zubair. Terus gimana? Aturidina antarji ila Rifa'ah. Iya ya Rasulullah. Kenapa? Abdurrahman bin Zabir wa inna ma ma'hu misla hibbatis saub. Barang itu kiwir-kiwir. Iku yo wani. Maksudnya iki cerita. Dadi baru kayak kiai rada uraan ngono ya wong wani takok. Mulane kula riyen akrab kalian Mbah Nafi niku penting merokokan. Kowe aja nyalahno aku rokok lho, Hak. Justru nak rokok iku haram sing salah kowe ora aku jare. Kula kan bener rokok. Lah kok saged, Mbah? Lah iya nak haram ya diobong, haram kok dibarno. Aku cek eling kowe iku darani rokok haram kok gak rokok jare. Mergo nak rokok iku haram ya diobong. Lah aku wah, menangi Ali ini. Niki wonten Mbah Muad seksine, Mbah Muad dawuh nak haram ya dikurangi. Nek kira rokok berarti jumlah rokok 10 tetap 10. Tapi nak mbok rokok kan dikurang. Berarti sing rokok ngurangi haram. Jadi umpama rokok iku haram lah iku bener sing rokok jare. Aduh. Lho niku nggih barokah gara-gara kiai sing rodok-rodok saenake cara zahir, tapi masyarakat bisa komunikasi. Kulo nu sering guyon, barokah guyon kulo sering di ketemu tiyang teng pasar, Gus badhe sowan ra usah. Kowe apa? Takok Gus, anak kula niku metu darah kok ngluwahi ngeten-ngeten. Wis anak mekhet wis pokoke khetno 6 dina tapi 7 dina luwayane iku istihadhah. Ra usah sowan, gak usah wis cukup. Dadi barokah rodok-rodok uraan itu ya penting. Imam Bukhari itu termasuk ngeritik Imam Malik meskipun tidak seangkatan, termasuk Imam Malik tuh kalau ngendikan ilmu tuh mandi dulu, minyakan, terus tabakhur, pokoknya sangat menghormati ilmu Imam Malik. Tapi resiko dari itu orang sowan tuh rapati wani. Tapi itu juga ditulis min fadhaili Malik karena beliau kalau ngendikan hadis mandi dulu terus pokoknya luar biasa. Itu wali aneh Imam Bukhari. Imam Bukhari itu punya bab di kitab Bukhari namanya Kitabul Futya fit Thariq. Bab memberi fatwa di jalan. Niku sing ditiru Mbah Zubair. Mbah nak cerita kula, Mbah Ber yo saenake. Wis koyo kowe wis bener saenake. Mbah Ber saenake. Kadang ning dalan dijegat Mbah mengke bakdo kondangan teng niku mampir nggen kula. Yo digawe gampang ya sama Mbah Zubair. Rasulullah itu pernah badhe haji. Di perjalanan piyambake pas goncengno Fadl bin Abbas. Niku jaat imro'atun min khos'am. Lah Fadl jenenge cah nom wong ayu ya delok. Dadi mboten cah matolek tok mulai riyen wis wong ayu delok. Masyhur ambek Nabi terus diwajahi ya disingkurno lah mergo delok imro'atun min khos'am. Dan itu yang langsung takok, ya Rasulullah, inna faridatawa ala ibadi adrokat abi syekhon kabiron wala estati ayasbuta ala rokhilah afa akhujju anhu. Ketika fardu haji sudah datang, bapak kula pun sepuh, mboten saged haji. Mun sepuh sangat. Napa saged kula hajikan? Jawab Nabi hujji anhu, ya sudah kamu hajikan. Ara'aiti law kana ala abiki dainun faqadaitihi. Andaikan bapak kamu punya utang ke kamu sahur, apakah itu cukup? Cukup ya Rasulullah, ya seperti itu. Fadainu wa ahaqqu bil qada. Barokahnya itu terus ada haji makdub. Intinya Imam Bukhari kata sare-sare itu rodok nyindir Imam Malik. Ngape takok kok sowan bareng. Nabi ku ditakoki wong ya pas ning dalan. Jadi monggo mawon sing khusuk nggih monggo ben ilmu iku wibawa. Nak sing mboten khusuk nggih monggo pancen sedurunge wis ora khusuk. Lah sing khusuk nggih monggo nak menawa ben rapati ana wong takok dadi ra perlu mutolaah meneh. Dadi kadang-kadang mboten sing bener. Kula duwe kanca khusuk tak takon apa khusuk. Wah, nek kula ning dalan wong do takok ilmu ku ora cukup Gus. Niki mboten nyindir cerita mawon. Tapi intinya itu semua pilihan itu monggo lah, asal kabeh itu demi tarbiyati umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Bukhari punya bab Kitabul Futya fit Thariq. Karena tadi imro'atun min khos'am takok Nabi, nyuwun sewu pas Nabi itu dicegat. Pas tindakan itu dicegat. Ya Rasulullah, mergo dekne ku nangis. Waduh, Kanjeng Nabi haji koyo ngono nyenengno kok bapakku ora melok. Parani Nabi pas perjalanan haji. Sakjane bapak kula nggih kepengin haji, tapi niki pun sepuh lah butuh ala rakhilah. Mboten sowan. Nah, kula bolak-balik teng bis ditakoki hukum, teng pasar pandangan ditakoki, kadang dolanan mbek anak kula ditakoki. Lah kula sebagian ngoten-ngoten niku wis sing wibawa nggih monggo. Karena ilmu itu juga harus dijaga. Dan kaya Imam Malik niku wah stop tenan Imam Malik wis wah nek ngendikan ilmu waduh stop pokoke Imam Malik. Kula nggih setuju ngoten. Kadang wong yo nglamak tenan ya. Ketemu kiai ning dalan, "Ih kok ning nggonku lho." Waduh. Tapi nak ceritane Mbah Mun, Mbah Zubair niku biasa, ya ora tersinggung. Jadi kiai nggih macam-macam. Lah ini barokahnya baca ini kalau cerita, barokahnya baca kita bisa maklumi kiai yang pakai madzahirul jalal. Karena Allah piyambak kadang dengan madzahirul jalal, semua nggak ada yang berani. Tapi kadang Allah piyambak dengan madzahirul jamal, sehingga semua orang berani. Wong Pangeran dibantah nggih biasa. Gara-gara pakai madzahirul jamal. Jadi ketika Allah pakai madzahirul jamal itu banyak yang berani bantah. Masyhur tuh malaikat juga bantah. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Nabi Ibrahim dia nanti bantah Pangeran, tapi bantah saya karena madzahirul jamal. Manja, cara Jawa manja. Izrail ketika datang ke Ibrahim, saya disuruh mencabut nyawa jenengan. Keliru kowe iku. Aku diutus Pangeran tenan, takokno Pangeran. Ara'aita habiban yumitu habibah. Aku kekasih Pangeran kok dipateni model apa? Masa orang yang gak keliru. Ya bantah. Karena pas itu yang muncul madzahirul jamal, ini cara teori tasawuf. Ya wow bener Mbah Muad, baru kayak moco. Kulo piyambak ya ora pati roh, tapi soalnya moco. Akhirnya Izrail matur, ya Allah, ini logikanya gini. Ara'aita habiban yumitu habibah. Jawab Allah nggih santai. Pangeran ya pol pinter. Ibrahim kandhani. Ara'aita habiban yakrahu ayyalqa habibah. Terus akhirnya malaikat ngeten, jare Pangeran ngeten. Ara'aita habiban yakrahu ayyalqa habibah. Mosok kekasih ra siap ketemu sing dikasih. Naam faidan, yes, oke okay, nang ngono. Jadi apa ya? Ya lagi-lagi barokahnya baca. Jadi Allah kalau dengan madzahirul jamal itu ya do takok nggih wani. Masyhur Nabi Musa nak dijazahi Pangeran itu nggih protes. Amalan napa Gusti paling top? Qul la ilaha illallah. Maksud kula sing khusus, wah wong gak saged. Yo bantah. Isra Mi'raj itu barokah madzahirul jamal, Nabi Musa ya wani. Irji ila rabbik fas'alhu takhfif. Mergo yang muncul madzahirul jamal. Tapi nanti di mahsyar itu Allah pakai madzahirul jalal. Wis wong ra wani kabeh. Sampai nabi kabeh sing kekasih kon mikir wong liya ora gelem. Nafsi nafsi. Nah, Rasulullah juga kadang pakai madzahirul jamal. Ya sesuai kelasnya ya, karena nabi makhluk ya, pakai kelas makhluknya. Sahabat itu wani gojlok Nabi. Ya kadang-kadang Nabi nggih dibodohi. Masyhur jenenge Nuaiman, senengane nek ana pedagang keliling njaluk. Ini Rasulullah sing ngersakno dahar bareng-bareng. Nabi nyongkone nggih ditraktir. Bareng bar, lah niki sing bayar sapa? Nggih jenengan. Jadi dulu sahabat nggih masyhur itu Abdullah bin Mas'ud itu sering ngakali Nabi. Teng dalem, assalamualaikum, mboten dijawab. Padahal piyambake teng pinggir pintu. Bareng Nabi mun kondur karena sudah salam 3 kali. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Lho ke mau ning omah teng omah. Lah kenapa ora mbok jawabi? Tak jawab jenengan salam pisan. Lah nek tak jawab ping 3. Padahal artinya untung ping 3 timbang tok salame jenengan ping pisan. Nabi lho iki sayyidul awalin wal akhirin. Dadi dekne yang pinggir pintu jawab waalaikumsalam lon Nabi. Akhirnya dia ya Allah matur nuwun, Nabi telah salam saya 3 kali. Pas itu pakai madzahirul jamal. Tapi ketika Nabi pakai madzahirul jalal, ya sesuai kelasnya tadi. Ka'anna ala ru'usihim at-tayra, semuanya diam. Seakan-akan di kepalanya ada burung saking rawani delok Kanjeng Nabi. Makanya ada sahabat ditakoki, kaifa wajhu Rasulillah? Niku nangis. Sebagian sahabat ditanya, kenapa? Saya itu kumpul Nabi puluhan tahun, tapi saya tidak pernah melihat, gak berani melihat wajahnya Nabi. Maka saya maaf kalau tidak bisa nyifati wajah Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saking delalah nasib sahabat ini pas ketemu Nabi itu auranya madzahirul jalal terus, keagungan terus. Jadi macam-macam, monggo mawon. Nah, sekarang alumni Matolek ngiyai gaya madzahirul jamal nggih monggo, sing radi-radi uraan niku. Nak sing radi-radi khusuk nggih pakai madzahirul jalal, nak sing ra jelas ya kombinasi nggih monggo. Kuwadang ya khusuk, mergo pertanyaane angel ben wong rawani takok. Nah ketoke pertanyaane gampang ya sing longgar. Bendarani pinter mergo iso jawab. Itu banyak-banyak pilihan karena barokah napa? Maca nggih ngoten mawon, ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Dilanjutkan acara yang ketujuh, doa khotmul majelis. Kepada pengurus KMF Pati dimohon untuk tidak meninggalkan lokasi haul. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuafi na'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqu wal khatim lima sabaqu an-nasiril haqqu bil haqqu wal hadi nasran bikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqu qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wahdini wahdina wa wafiqna ilal haqqi wa ilal tariqil mustaqim bi barakati khatmil Qur'an azim wa bi hurmati habibika wa rasulikal karim. Wa'fu anna ya karim wa'fu anna ya rahim. Waghfir lana dzunubana bi fadlika wa karamika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Allahumma zayyinna bi zinati khatmil Qur'an wa syarrifna bi syarafati khatmil Qur'an wa albisna bi khilati khatmil Qur'an wa adkhilna jannata ma'al Qur'an wa afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah bi hurmati khatmil Qur'an wa arham jami'a ummati Muhammadin bi hurmati khatmil Qur'an. Allahumma ij'alil Qur'ana lana fid dunya qurina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa ala sirati nura wa ilal jannati rafiqa wa minan nari sitra wa hijaba wa ilal khairati kulliha dalila wa imam bi fadlika wa karamika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna bi kulli harfin minal Qur'an halawah bi kulli kalimatin karamah wa bi kulli ayatin sa'adah bi kulli suratin salamah wa bi kulli juz'in jazaa wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali ajma'in at-tayyibin at-tahirin. Allahumma ansur sultanana sultanal muslimin wa ansur wuzara'ahu wa wukala'ahu wa asakirahu ila yaumiddin. Waktub salamatul afiyata alaina wa alal hujjaji wal wuzat wal musafir muqimin fi barrik wa bahrika min ummati Muhammadin alim ajma'in. Allahumma afsil kama qara'nahu minal Qur'anil azim ma halal musabbah mustafa ma sallainahu hadiyatan wa rahmatan nazil barakatan syamilatan ila hadrati ruh habibina wa syafi'ina qurrati ayuna sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa ashabihi ridwanullah jami'an ridwanul alim ajma'in wa thawaban mithla thawabi dzalika hadrati jami ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassalihin wassahabat wat tabi'in wal ulama al amilin wal musannifin al mukhlisin wal mujahidin fi sabilir rabbil alamin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa sababan mithla sababi dzalika hadrati abaina wa ummahatina wa akhwatina wa jaddatina wa jaddatina wa jaddatina wa masyayikhina wa annahu haqqun alaina husnul hadrati ruhi muassisi falah Syekh Abdul Salam wa Syekh Mahfuz Salam wa Syekh Ali Mukhtar Salam wa Syekh Abdullah Salam wa Syekh Sal Mahfuz wa Syekh Ahmad Nafi Abdullah wa Syekh Nawawi wa Syekh Abdullah wa usulihi wa furu'ihi. Ridwanullah ta'ala alim ajma'in. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum waj'alil jannat mathwahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma anzil rahmatak fi ilaihim irfa' lahumud darajat wa kaffir anhum as-sayyi'at wa dha'if lahumul hasanat wa adkhilhum jannat ma'al aba wal ummahat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana fir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma barik lana fi umrina wa fi ulumina fi auladina wa fi arzaqina wa fi kulli shay'in indana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallim ala muslimin afatid dunya wa adzabil akhirah wa min baliyatihim wa fadhihatihim wa min fitnatihim innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma qasim lana min khasyatika ma tahulu bi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatika wa minal yaqini ma tuhawwinu alaina masa'ibad dunya mati'na bi asma'ina basarina wa quwwatin mahyaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'runa ala man zalama wansurna ala man adana wa taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina man la yarhamuna ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lillahi lahumul fatihah. Oke teman-teman, sedulur-sedulur semua, jadi itulah reaction ngaji kita bersama dengan Kiai Haji Bahauddin Nur Salim atau Gus Baha, yang mana Gus Baha ngaji kali ini ada di Matoliul Falah ya, atau Matolek yang ada di Kajen Pati, dan itu ngaji bersama dengan para masyayikh Matoliul Falah dan juga beberapa kiai-kiai lainnya. Dan di situ Gus Baha menjelaskan mengenai beberapa pandangan terkait dengan perbedaan antara pandangan ataupun manhaj dari seorang Kiai Haji Hadratus Syekh Kiai Haji Maimun Zubair dan juga Kiai Sahal Mahfud. Antara Kiai Sahal Mahfud dan Kiai Maimun Zubair itu berbeda karena yang satu itu tegas, kalau Mbah Sahal itu tegas, Mbah Sahal itu nggak ada toleransi, nggak ada apapun ya, pokoknya tegas sama santri. Sedangkan kalau Mbah Maimun itu lunak ya, sedikit lunak ataupun lebih lunak. Dan terkait pandangan itu tentu saja mempunyai dasar masing-masing, bahwasanya dulu diceritakan kisah tentang pas saat Nabi perang itu ada sahabat yang membela Rasulullah dengan jelas ataupun dengan membela dengan sepenuh hati. Ketika misalkan Nabi mau berperang itu ya dia meninggalkan apapun yang ada di rumah, dia meninggalkan keluarga, meninggalkan istri, meninggalkan ya, harta bendanya, karena tidak ada yang lebih berharga selain Rasulullah, karena nggak akan mungkin membiarkan Nabi itu sendirian. Nah itu yang menjadi pandangan dari Kiai Sahal Mahfud mungkin ya, karena itu ketika ada orang yang tidak hadir dalam hal itu berarti ya dia itu dengan alasan ada uzur ya, padahal orang yang datang itu juga ada uzur, tetap ada uzur yang harus ditinggalkan gitu kan. Nah kemudian ketika Mbah Maimun, kalau Mbah Maimun lebih lunak, karena Mbah Maimun itu seperti halnya yang disampaikan sebenarnya Rasulullahnya ketika ada orang yang izin untuk tidak mau ikut perang karena ada uzur ya diperbolehkan gitu ya. Nah itu ya termasuk salah satu perbedaan mazhab ataupun bukan mazhab, manhaj, perbedaan pandangan ya, cara lah ya, cara untuk menegaskan diri pada santri atau cara mengelola santri atau cara mengomong santri. Ada yang tegas, ada yang lunak gitu. Nah tapi itu sama-sama penting, sama-sama berdasar, mempunyai dasar yang jelas, dan itu juga termasuk salah satu yang disampaikan oleh Gus Baha, bahwasanya ketika ada perbedaan pandangan atau perbedaan manhaj ya tetap saja perbedaan ijtihad lah ya, perbedaan ijtihad itu tetap saja mempunyai suatu keuntungan ataupun suatu keberkahan, karena nantinya memperluas ataupun memperbanyak referensi keilmuan, memperbanyak referensi prinsip-prinsip keilmuan yang ada dari Rasulullah, yang ada untuk Islam. Nah itu, hitungnya teman-teman, semoga menjadi ilmu yang manfaat dunia akhirat untuk kita semua. Semoga berkah dan berkah untuk kita semua. Semoga kita doakan bareng-bareng, semoga Gus Baha senantiasa sehat, senantiasa panjang umur untuk terus-menerus memberikan keilmuan-keilmuannya kepada kita semua. Semoga kita senantiasa istiqomah ngaji bersama dengan Gus Baha. Sekali lagi terima kasih teman-teman, mohon maaf banyak kesalahan. Jika ada masukan silahkan tuliskan di kolom komentar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.